langsung simaknae lur videone iku. Halo, assalamualaikum lur. Cetok neh karo channelku Sapi Mewah Sapi Mepet Sawah. Neng dino iki mengga dhewe dolan neng kandange Mbah Hanam utawa Mbah Abu. Neng Desa Jabang, Kecamatan Keras, Kabupaten Kediri. Neng kene arepe nge-review sapi-sapine Mbah Anam. Nah, iki mengga dhewe dibature karo Mas Nevel. Mas Nevel, nyapa sih? Nyapa sih penonton nih? Halo lur, assalamualaikum. Kali ini aku arepe nge-review sapine sing ning gene Mbah Anam. Jenenge sapa iki? Sing ngireng iki lur. Gak ngerti. Blacky. Si Blacky poel satu pasang ini lur. Dulu di kontes APBSI Jember pernah menyabet gelar juga ini si Blacky. Tapi sempat trouble amarga kena PMK lur. Tapi alhamdulillah iki wis normal kaki-kaki tinggal mulih nih bobot itu. Keren. Jerum ke diram. Yo. Mengkelek nih sing kedua ngoten nggih. Kadang bakdo maghrib iki pokoke ningali wekdale lek asarane saged nek ditumpaki. Napa? Saged riyen ndang nyombor tapi lek ne pun mepet keluar antos bar maghrib sepin. Lagi. Iki hati-hati lur rodok galak. Nak mene gedine lho lur, bobote sik sangang kental lur. Mari disimak video ni sing like ne ojo lali subscribe ben ora ketinggalan video lainnya. Yo kembali lagi dari Sapi Mewah Sapi Mepet Sawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.